Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Selamat pagi guys. Hari ini mau sarapan dulu. Suasana sawah. Tuh. Nek iso ira pusing kecuali bakule libur prei, kadang mendarat niku lho guys. Bingung aku. Ben aku nunut ngonten nang gone dulurku dhewe ra kampunge dulurku ora wani guys aku. Seger sekali dan nang kono blereng guys, ulap. Sarapan dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana oke guys. Urape daun singkong. Oseng tempe gembus nek wong daerah tertentu namanya tempe menjes. Tempe gembus nek ngene. Orek, urape kacang, daun singkong, tauge dicawuk-cawuk, diawur-awur. Jujur wis tak kei mangan guysmu. Yo, tak tunggu nih mangan sik. Sebar terus lagi aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berkenan masa ini ada benar. Sarapan dulu guys. Berenang dredeg guys. Untuk kulo guys, untuk kubamku cuwil, rasanya cekot. Oh, masak siang guys. Sarapan sih. Malah miu. Kok jumbang ngonten ah. Nah. Nang kono iki sepi guys. Wis tau timbang ngonten enak. Saya terbiasa hidup di kota metropolitan. Nginep rene lho. Engko stres hilang. Tak ketang duit entek. Sambelnya sambal teri guys. Teri kok sini apik ngono. Deku guys lewat. Wes ana pengen ngonten. Boleh dipek ya kok gini guys. Yo ana sing takok biyen bayar YouTube berapa bulan sekali mbak. Nek aku ki gak tentu guys, pernah 3 bulan, pernah 4 bulan, pernah 7 bulan, pernah juga 8 bulan sampai nunggu verifikasi Google AdSense. Pokoknya sebelum 1.400.000 ku urung iso cair. Entah berapa bulan pokoknya wis 1.400.000 cair. 3 bulan sekali juga pernah. Terus pokoknya aku tak syukuri guys. Daripada nganggur ya pernah. Daripada nganggur mending ngembangi mulang sithik-sithik. Lalu diwari tanda dini Facebook. Aslinya kayu pengen jajali guys, cuma goyong ora. Ini apa ya sih?
kene apa-apa muat tapi gaweane angel, guys. Ya nek temak lagi lulusan latihan-latihan mergawe ya ono, cuma nek kanggo koyo Mas Santo kecuali dosa dhewe, guys ya. Kayak omawan dosa keluarga niku isa sanggup nyukupi dan terus mergawe melu wong nek nyopir nang kene iki gak ono gawe nyopir, guys. Nyopir iki nek nang Surabaya ora ngarah. Cukup. Jenenge usaha lah iku jenenge ya iso sepi iso rame jenenge usaha. Tambal ban, guys. Tapi kan bedino iso kumpul karo anak bojone. Mangan bontot. Gak amin tuku wae, tapi wis pineh, guys ya. Mentane modal sik. Karepku ya tak kon usaha ngono Mas Santo omah. Ini apa dijak tante Deni. Usaha kayak omawan. Mas Santo saya pengen mergawe, saya pengen berkelana. Kok lakune Pak Haji Romai Rama berkelana. Ngapa yo iso, guys? Terus juga isek jadi digarapno dulure pake. Dulu guys, apa pan selewat yung ngarit ngono guys. Aku sembuh ya abot aku boleh ngontani iki duit halal. Untukku aku sing bolong ki yo geraham bawah dan geraham atas, guys. Pengen tak cabut aku kok yo wedi. Ndelok berita-berita yo Senin ku yo gak semua orang yo. Dene iki gak ono, guys. Ape operasi untu iki gak ono, kudune bedah mulut. Kudune nganu, guys. Nek pengen nyoba untu ini udah bedah mulut ana nang Bojonegoro ngono. Bojonegarone pusate kota, gak kene. Kene paling ya cuma dokter iki sing tak delokne rumah sakit Cepuk. Konservasi gigi kok nambal untu. Kayak ngecek untu ki kena apa? Kemeng, senu-senu apa piye? Cuma nek nyoplok untu ki nang dokter bedah mulut, guys. Spesialis bedah mulut. Dia nang Bojonegoro kono nek kene nek sak ngertiku ya. Ono iki spesialis konservasi gigi, guys. Yo lengkap kok rumah sakit Cepuk. PKU yo juga ada. Nek cedak yo kuwi PKU karo rumah sakit umum Cepuk. Nek THT spesialis anak, terus klinik medikasi,
klinik umum, dokter dalam, dokter ortopedi, spesialis anak, konservasi gigi, saraf, rehab medik itu lengkap nang kene kok guys. Nek cepu ya alhamdulillah lengkap, cuma ya kuwi nek pengen nyoplok untu mlayu sek nang Bojonegoro sing cedhak kene di Bojonegoro. Kudune wis masuke obat dokter gigi spesialis bedah mulut. Ini juga ada kok guys, dokter Jepon, Pak Jamil radiologi. Ini rumah sakit umum yo jadwalnya siang. Yo wis ono. Kepenyet guys. Pengen tak copok sakjane wis cekot-cekot rasane. Tapi yang mbok jeneng Jamil iki di cover BPJS ora gak ora ya guys ya. Jane yo ono sih guys. Cepundi ono anu ya kok yo nang prakteke nek rumah sakit iki gak paham. Sak ngertiku nek pengen nang rumah sakit gede yo nang ndi kuwi? Nang Bojonegoro. Nek nang prakteke dokter ketokne cepu ono apa ya ono ketoke. Kalau Mbak Indah Rati pernah nyoplok untune ka lho. Yo ketokne cepu yo. Pelingin jane, cuma kok wedi guys. Iki krowak baham atas. Geraham atas sampai geraham bawah wi. Liyane sik utuh. Cenut sampai apa ibaratnya iku suwi gak dolan merah aku guys pirang dino 3 dino 4 dino lu lara guys angger dinggo motor semak cenut biar penggane mangan coklat gula ini untuk sing keserang untuk. Terima kasih pemirsa, pokoknya ojo lali lek komen sampai keluarga Mas Gopem nek keluarga Mbak Sipro sing akeh padha dungo-dunung ae ya sukses ke depane masa tabakala ojo lali lek komen sampai keluarga Mas Gopem ojo lali Mbak Gopem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang ndak gaweane guys ya.